Arsa ora tau ketok ya, Bro. Lah krungu iki ampun Arsa iki kelingan kuwi. Ha iya nggih. Lagi anu lagi umroh. Iya nggih. Entuk jatuh krami den prayitna ing pamilih hira aja waton wadon Bapak Haji Romli kalian Bu Kamti nggih tasih lenggah nggih. Oh, tasik kepareng menika Ibu, Bapak nggih. Sehat. Yayinipun Ibu lemu, Nggih. ayem tentrem. Eh padha sampean biyen nalika urung tak palakrama. Awakmu ya kaya cacing cilik ngono kuwi. Ning bareng lho saiki piye? Saya lemu, saya lemu. Ha iya. Omahe rong kelakon tingkat wetenge wis tingkat dhisik. Mulya. Heeh, rasane tentrem. Pak Deyoko ugi tasik pinarak lenggah. Wah inggih waduh nggih. Sembah nuwun Pak De, Pak De kaya keraya-raya ngantos jam 1:30 tasih kepareng berkah ingkang putra. Kula namung saged nderek nyurung donga mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Anggenipun momong dumateng para kadang-kadang seniman dalang ing wewengkon Klaten lan benjang dalu para kadang-kadang dalang Klaten menika sami ngawontenaken kegiatan dharma wayangan ingkang temanipun peduli bencana. Nggih ane kejak Merapi nggih ingkang ngasta menika Mas Bagong Darmono kalian Mas Muhammad Bayu Aji. Aji Mas. Bayu Aji Mas putrane Pak Anen Suwargi. Oh iya iya. Monggo. Aja melek wong ayu kaping pindho melek wong sugih. Dadi tembang dandang gula iki ya ngemutake marang calon-calon manten ligine manten kakung yen milih bojo aja milih karo wong ayu karo wong sugih. Napa malih Bu Kesi? Ping telu pangkat derajat. Aja mung milih sing sugih, ayu lan pangkat. Merga napa? Sing jenenge Raja Brana niku bisa gempur, rupa ayu niku bisa luntur. Niku. Mula golek ayu monggo, ning ayu lahir nganti tekan bati batine. Ayo siap. Amin. Ya ngono kuwi. Ibu. Iku bisa Ken.